warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billah. Rabu jamaah salat maghrib wonten Masjid Al-Ikhlas ingkang minulya, monggo kula panjenengan ngajengaken naos kitab Wasiatul Mustofa karya Sayyidina Ali Karramallahu wajhah. Mugi-mugi kanthi naos kula panjenengan dipun tambahi ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, maslahah fid din wa dunya wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu lam tadkhulil malaikatu baitan fihi tasawwir aw tamathil aw aquni walidayhi aw baitun la yadkhuluhu dhaifun. Niki dipun riwayataken saking Sayyidina Ali bilih Kanjeng Nabi Muhammad dawuh dhateng Sayyidina Ali, "Hu Ali, malaikat rahmat ora bakal mlebu nang omah ingkang omah iku ana pirang-pirang rupa gambar lan ana patung-patungi, utawa omah iku dipanggoni anak kang duraka marang wong tuwa lorone, utawa maneh omah iku ora tau ditekani daya." Nah, niki beberapa hal yang penting terus peringatan kami sebagai umat termasuk kula panjenengan bahwa supados griya kula panjenengan iki didugeni malaikat rahmat, supados diwelasi Gusti Allah. Niki wonten beberapa hal ingkang kedah kula jenengan waspadai. Ngoten iki. Mergo griya niku kadang dirasa-rasane niku malah koyo boten kerasan kula jenengan. Nggih, kadang-kadang menawi ngraosaken ngoten niku perlu dikoreksi, perlu diteliti napa sing nyebabne nang omah ora penak. Boten nganu nggih, boten krana pekerjaan. Boten mesti ya, boten krana pekerjaan. Pokoknya sopir dadi setengahane ngembong terus setengahane mlaku metu terus nang omah mek diluthok. Dadi boten kerasan, nggih boten mesti, boten krana niku. Ya teng griya iku boten tentrem, hawane kudu sumuk, panas, kudu muring-muring. Lah niku jenenge griya niku boten didugiri malaikat rahmat. Dadi malaikat rahmat itu tugase sang Gusti Allah supaya malaikat rahmat iku dadosne griya kula jenengan iki dadosne betah. Sinten sing mangkiri betah. Bahkan daya tamu sing teng kula jenengan griya kula jenengan iki nggih enak mboten khusus sedang mulai. Ya ngoten. Enak. Sinten mawon sing manggil kerasan. Contohnya malih menawi kula jalan paling subuh, jangan masakne, jangan terong, atau jangan masakne sambal petir, sekedar kira-kira betul pakai mewah. Tapi tamu itu rasanya enak. Aku mangan ini kok seneng banget nih. Ini namanya griya itu berarti ada malaikat rahmati. Jadi di rawasaken piyambak griya jenengan kula jenengan terus pundi? Tamu atau itu kerasa betul. Saged dikoreksi piyambak. Ya. Ini. Terus sing nyebabne malaikat rahmat boten purun dugi teng kula griya kula jenengan. Enten napa? Nah, iki Kanjeng Nabi maringi beberapa hal penting supados napa niku pun ngantos terjadi, pun ngantos enten teng griya kula jenengan. Nomor setunggal itu gambar-gambar. Wah, ada foto-foto yang kakak. Teng griya kula jenengan foto keluarga,
Sing boten angsal niku gambar sing timbul. Gambar sing wujud niku boten pareng. Nah, terus patung kados dene malih napa niku menawi enten tembok sing diparingi napa kados bentuk patung tapi separuh ngono. Ini metungul bagian metungul niku. Nah, iki bentuk gajah, bentuk ulo, bentuk wong ya. Nah ini nek model sing timbul dan iki sing boten pareng. Nah, ngeten iki. Nah sekedar foto sing gambar kados dene teng griya kula jeneng foto manten, foto putune jenengan pasang boten ono. Ini para ulama ini nafsiri hadis niki sing dimaksud gambar sing boten pareng niku gambar ingkang timbul. Gambar kang medungul ngoten. Meskipun boten utuh tapi separuh medungul. Menawi jenengan enten sing teng griya enten ndase jerapah, ndase kebo, ndase sapi di air keras, terus dideleten tembok. Niki sing boten pareng. Termasuk boten pareng. Nyebabnya napa? Malaikat rahmat boten turun dugi. Mari dilihat boten utang. Nah gitu. Nggih. Lho kewan niku nggih namine kewan sami-sami makhluk nggih. Nek mati dikubur, nek mati nggih dipendem dibalik nang bumi. Boten mati pajang. Nah eta iki sing koleksi ngoten. Teng pundi wonten jalan kakak rencang kakak judul. Eta napa nyambi dikeras di air keras. Mungkin apa garangan di air keras terus dipajang saking mejore ruang tamu niku. Enten nggih, niku boten pareng. Niku lho contoh sing boten pareng sing patung-patung kewan sing di air keras. Nah, niku sing boten pareng. Sing mentungul berarti ketok separuh awak, mentungul nggih boten pareng. Terus sing wujud bentuk patung nggih boten pareng. Nah, keranten apa? Keranten patung-patung ngoten niku, jenis-jenis ngoten niku gampang ditekani jin setan. Gampang digiri jin setan. Lah sebabnya griya kula jenengan panas, griya kula jenengan boten damai, sinten griya gampang muring-muring, iki termasuk jin setan niku wae. Ngoten nggih. Lah patung-patung niku nggih sarangi, nggih nggon nginepe, nggon manggen mangkring niku. Nggih. Terus zaman Kanjeng Nabi nggih pernah buktekne Kanjeng Nabi piyambak niku nate terkecoh kalian patung berhala sing disembah-sembah napa niku wong Yahudi, wong kafir Quraisy waktu niku nate. Kanjeng Nabi niku nate. Dadi enten setunggal patung niku dileboni jin. Akhirnya udah suarane. Padahal suaranya sini-sini nyenyek-nyenyek Nabi Muhammad. Lah akhirnya wong kafir Quraisy tambah mantep. Mergo sing ngomong Tuhane. Nah dianggap itu Tuhane. Berhala nek patungan disembah karo wong kafir Quraisy zaman semanten niku. Nah niku ngomong-ngomong Muhammad itu nabi palsu. Muhammad itu ngapusi. Terus keprungu kabar niku teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya sedih. Aku nek dakwah pirang-pirang tahun ngeling umat supaya ora nyembah berhala, lalu malah saiki berhala ini ngomong kaya ngono. Nah, Kanjeng Nabi ki sedih. Tapi nggih ngoten alhamdulillah mboten ndang. Alhamdulillah wonten cerita niku Kanjeng Nabi didugeni jin Islam. Nah, jin Islam itu sae. Ini biasanya makin teng masjid, teng musala sing wakaf, sanes musala pribadi nggih. Masjid itu kawan wakaf, musala wakaf itu ditempati jin Islam, derek jamaah kali kula jenengan. Nah niku saya, jin Islam itu dukung saya. Dugi dengan Kanjeng Nabi, napa matur Kanjeng Nabi Muhammad, kula nguber musuh kula jin kafir. Sakniki kadose tempate yang kafir niku mengenai kafir Quraisy. Pun jenengan boten usah khawatir Kanjeng Nabi kula patenane. Kula bela jenengan Kanjeng Nabi. Kula mireng kabar jarene
jine niku mlebu teng brahala teng patung sing disembah-sembah wong kafir Quraisy terus ngucap jenengan dilolone sebagai nabi palsu dan sebagainya. Napa nggih ngoten aja Nabi? Oh iya bener aku kabar ngomong iki jare aku dinyanyi sing ngomong berhala sing disembah. Wong kafir tambah mantep mergo berhala iso ngomong sing disembah iso ngomong. Mantep yo nek sampean gelem nulung aku yo ganjaran gede. Wis tak budal. Kalau ganjaran iki kok ngoten. Wis budal. Ya alhamdulillah langsung ditugeni niku kalih jin muslim niku wau. Jin sing kafir niku diusir, ditendang ning napa berhala sing disembah niku. Tendang terus berhala niki nglimpak. Wakil kabeh wong kafir terus. Ana apa loro wong nglimpak dhewe. Relasine sing ditendang sing jerone patung niku wau. Ditendang diajar terus bacok oleh pedangnya jin tertinggal nyoto nyatanya terus mati juga dalam goibnya mati jin ini. Dan setelah mati terus jin Islam kok balik dengan Nabi laporan Nabi sampun kula pejahi jin ini pun bisa ngomong malih kalau ini kayak ulang dulu dia bisa wong kafir kok kegiran kok padha sedih kabeh nggih Nabi kula siap jangan tugas nopo ya wis nek ngene tolong sampean bersihkan namaku. Jadi paham bersihkan nama baru. Saya soal difitnah, kalau jin kafir niku difitnah macam-macam. Terus kan balik malah teng mriku macan nomor jin muslim ku mau bilang patung niku genti. Terus ngomong nang wong kafir nek Nabi itu nabi asli, utusan Gusti Allah sing tenanan. Ngoten. Oh nggih siapa jenenge? Kalau tak mau beli kok. Balik kalau wong kafir itu dudukne malih perang berhalane patunge terus dileboni kali jin muslim. Mantu dileboni waktu penyembahan itu kok lumpuh tiang kuatah. Lah bujala bulan kadung pamer. Iku lho, ana kabeh. Iku lho berhala iki saiki dadi saksi, bisa ngomong iki pantes disembah. Lho ngomong piye? Iki Muhammad nabi palsu, wis bener. Awak itu nggak usah melu Muhammad, bener. Ayo saya disaksikan kabeh, hanya kabeh, pulang ngomong, ada, kadang pede, sing nggak jawab, kadang pede, kadang promosi, berapa kayak itu sama ngomong, jadi ngomongnya kalau apa kan nabi, ya karena ini ngomong malih, kalau ini malih, jadi disaksikan kuat, yang kurang-kurang kampung itu diuliku. Nah, dinteni malah dibahas terus dinteni yang ngomong. Lah kok ngomong isine nopo? Bela nang Muhammad. Oke, jadi ganti wong jine ganti jin Islam bisa. Jadi ngomongnya oleh Nabi Muhammad Rasulullah. Nabi Muhammad utusan Allah terangan. Sampai kabeh kudu ninggal di brahala iki. Brahala iki ra iso ngomong, ra iso apa-apa. Sing ngomongi aku jin sing mlebu kene. Aku diutus supaya benernya Nabi Muhammad dan sira kabeh salah saiki kudu mlebu Islam kabeh. Ngoten. Oh isi sedena Abu Jalal bilang isi terkarekan. Oh isi buat bajingan. Tiba sing ngomong ganti. Ngomongane iki bela Nabi Muhammad. Alhamdulillah kadang iki seneng. Lah asal kabar niku waduh gue kira malah ternyata bulan kampus ya bulan kampus sih wah tapi kalau ada bulan itulah satu kesimpulan apa bahwa bangsanya jin setan dan sebagainya itu sakit membutuhkan patung sehingga ketika membutuhkan patung itu jadi gangguan dan pulau jenengan kalau ampun atos ya dan beliau pulau jenengan jenisnya patung dan boneka harus seperti boneka niku boten napa-napa kraten bentuke boneka niku boten persis kalian makhluk hidup niku boten napa-napa terus nek boneka Doraemon kan boten enten lho makhluk sing urip bentuk Doraemon boten enten meskipun jare Doraemon kok kucing ngoten tapi boten enten kucing bentuk bunder boten enten nggih nek bentuke boten enten teng wujud nyatane dados binatang maupun manusia ini bukan masalah. Terus boneka di arah cilik di kadang di
batal, kadang dikeloni ada cilik itu masalah. Karena kenapa Siti Aisyah nggih nate ditubasaken Kanjeng Nabi punika. Nate mboten napa-napa nek punika. Sing penting ampun Pak atau napa niku patung ke kayu, napa niku patung ke watu sami mawon. Terus niku berbahaya. Nyebabaken apa? Tinggiri jin setan. Akhirnya tentrem, akhirnya mboten tentrem. Gila-gila kula panjenengan mulai panas gawone kudu muring-muring. Rotas mulai kerja kudu ngamuk bojone. Sing wedok yo ngono, duwite entek. Sik tas entek jare sak jam terus muring-muring. Walah goblok-goblok sing lanang barane itu diprovokasi jin setan. Ngoten niku. Jadi teng griya niku rumah tangga niku mboten mesti krana salah sing wedok napa salah sing lanang, mboten mesti. Mereka kemungkinan besar itu diadu domba kali jin setan. Nah, mila berusaha dengan sampun tenanan oleh napa neliti teng griya sebutan patung, mboten enten napa niku jenise das-dase kewan, jilat keras, sebutan sing har-har wonten niku kok sing kurang tentrem. Lah niku kemungkinan nggih rusuhe tanah. Hingga jin setan yang sing manggon saderenge dipanggone omah kula jenengan. Niku nggih berusaha kula jenengan supados bersih. Di antara napa? Di antara kula jenengan sing kakak didamel maca Quran. Tenggriya niku damel maca Quran. Maca tenanan nggih ampun murotal. Biasanya saat ini wegah maca nyetel MP3 ya, nyetel HP sing isine maca Quran. Yo mboten manjur ya diwaca dhewe kok iso kajet HP kok muni. Sing diutir setan HP-ne wae ya dudu wonge. Nek wonge ra wedi, wonge ra maca. Jadi iki diagak iki. Wong tuane mati kon ngirim bacaan Yasin kon macane napa niku bacaan Quran. Lah kok malah nyetel HP. Piye? Ya Allah, alhamdulillah. Iku penting sing kathah maca Al-Qur'an. Dibalik mboten maca mboten apal, mboten saged maca pamane nggih kala niku lah Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Niku sing kathah maca niku bulan kali ini rutin kok udah mari sholat lima waktu diwaca bolak-balik itu sampai maca Al-Qur'an. Insyaallah sedaya anggota keluarga urun maca Quran ngoten insyaallah nggih damai tentrem. Jin-jin tumit-tumit mboten wonten provokasi, mboten wonten adu domba. Nah, tapi nek wong adu Quran jarang-jarang maca Quran nggih ini kuwi jin-jinan gampang teko terus juga ganggu juga adu domba ngedu-ngedu. Kol bojomu wae kol selingkuh wae. Oh, ayo isi curiga. Muring-muring itu adu domba ra ketok moto. Allah alhamdulillah. Ikilah supaya kula jenengan boten enten gangguan ngoten. Salajengipun malih awak akun liwalidehi enten malih sing nyebabne griya kula jenengan iki didoi malaikat rahmat. Napa ibu menika ditempati anak ingkang durhaka kalih tiyang sepa. Niki dadosne boten tentrem. Nggih pasti wis pasti kula jenengan kan sebagai orang tua umpamane anak sing gedhe niki mulai kan jero weteng sampai lahir sampai gede sampai wis rumah tangga. Tapi isone napa niku ngereti wong tuane, isone ngurugekne wong tuane, ngirangi wong tuwa. Nah, niki lho dadi boten tentrem. Ya napa-napa jenenge anak kan darah daging, gitu. Dadi nek saleh anak malah dadi saleh wong tuwa juga. Nah, ya, anak pola bopo keperada, jadi ngoten. Niku bener. Ha boten tentrem omahe. Malaikat rahmat boten purun dugi. Enten rumah namun griya niku wong tuane dipaneni kalih anak.
berat. Lo Gusti Allah ngantos dawuh niku pentingnya hormat nang wong tuwa, nyuwun ridho wong tuwa, ngantos dawaken ridho Allah fi ridhol walidin, wa suktullah fi suktil walidin. Ridho Gusti Allah iku dilewatne ridhone wong tuwa, tanpa oleh ridhone wong tuwa loro ora bakal oleh ridhone Gusti Allah. Ngoten niku penting sehingga anak niku kudu perhatiane saestu. Sing jenenge anak kerja arepe lunga arepe teng pundi mawon kedah asal izine wong tuwa. Sekiranya wong tuwa boten ridhoi boten izini nggih ampun wani-wani. Nek sampe wani otomatis boten penak, boten penak. Nggih. Kalau gak ada rencang pondok itu menawi asik eling Mas Adi sing nang Yasir niku. Nah, niku kecelakaan ya gara-gara ibuke boten trimo, ibuke boten izini. Nggih. Wah, bener. Iki ya suatu cerita mawon tulodo, atus nganti-nganti. Ampun atus wani-wani kalian yang sopan. Niku tirakat, nglampahi tirakatnya kiai, padahal niku kiai sing ngengken. Kena bakal kiai kan maka ziarah wali songo, nggih, mlaku. Boten numpak bis, boten numpak sepeda motor, napa? Bahkan ke Kediri lho. Perjalanan teko Wali Jawa Timur sampun limo sampai dugi Jawa Tengah. Lah untuk niku ceritanya saat beli berangkat kalau ibu disanjangi, ojo budal. Wis toh, aku gak niku, gak mulai aku nawang sampai mutu-mutu tirakat sama model. Padahal itu yang kiai ini ternyata siapa orang tua. Meskipun kiai ini guru deh, ya diwedeni ya malah juga, tapi malah ini orang tua itu kan tidak malah ini kiai. Kiai ini wis merestui dia udah, tapi orang tua ini bukan merestui, bukan izini. Wis oleh awas itu nono, memang saking jengkel ibu mereka ibu itu beliau yang tak pun betul bapak itu. Jadi budal, pergi perjalanan Jawa Tengah, Batang, ya, pun minggir saja, melampah kan betul-betul tengah aspal, minggir.